Ini jane lengen apa cakak telepon lagi jane kok. Ini kentongan pos kamling, Mbak. Menang coba lah colok banyak colok. Iya, itu colok. Cakak telepon loh. Apa lah listrik. Sound control. Gede, mireng gede. Nungguin ya. Nah, kowe ditani tenan-tenan kok semangat Dadi nungguin. wong tak banteng ke pos kok. Bocah cilik. Iya. Ya, suarane penak wis lagi. Iya kan? Bro. Bocah cilik kan? Iya. Tak ganti tak lelo dong. Iya, barang wis. Karep. Lah sing bocah cilik-cilik. Karep. Enek lirike bocah gede-gede enek lelo. Oh, lilo. Mau apa lah awakmu? Ya apalah. Lelo ledung. Anak lanang